SMP kayak gini tuh rupanya. Rupanya kayak berdiat. Hei, nerone bapakmu. Orang nerot tapi di kasmu dulu. Ayo. Oh, Ari SMP. Yo. Yes. Ibu tahu samperin. Siapa lagi? Oh, matune Ayu Andira sing rasedo iki. Ya iki pacare Desi dhisik ya iki. Desi sindan ya iki pacare. Ayo. Sapa ora kenal. Terus. Ya. No. Terus salaman sik karo fotografi. Salaman sik. Ya blok tangane dok. Tangane dok. Ya blok tangane dok. Asu. Mbak awas gerak-gerak kok. Bagus sudah. Ya, as. Ya. Wah. Ya iki Bapak Ibu, anak didik jenengan iki, buta SMP iki. Ngene iki. Jenengku sapa le? Rene aku di budak le. Oh, SMP, gosek nek ngono nek dudu SMP. Pokok ditandani Bapak Ibu pendidik SMP yang luar biasa. Kowe contoh sing piro? Iki budaya. Ya. Lah. Yeay! Le. Salaman karo penduduk sik. Karo penduduk salaman. Iya. Lo. Sik. Karo ibu tuan rumah. Ibu tuan rumah saling. Hei. Ibu tuan rumah iki. Oh, kira. Ya, ibu tuan rumah. Begini aku tersap kalau manusia. Wajib suara SMP lu. Nah, rawi ibu pendidik yang selalu siap mencerdaskan anak bangsa ya tidak. Nah, gila, pahlawan tanpa tanda jasa. Kalau didik anak pelanggaran ya. Bos, ayo iya.
bojone Marno ya betul. Nah. Nah, ya sampai. Hei. Salib. Bapak Ibu pendidik Ibu Guru. Ayo maju saling cek. Saling cek. Nah, ini kebanggaane Banyuwangi salib le. Loh. Nah, yo ngono. Yo. Lah. Nah, ulang-ulangane Kanjeng iki. Aja jalan saweran gurune lho. Ora sak jalur sakmu lho, Le. Ilmu sing diparingi awakmu iki wae. Kanggo sakune bebrayat hebat iki lho. Wah. Padha karo Gusti Allah. Iblis. Ayo. Yo. Yo. Ayo. Bocah iki keluar iki. Iya, yuk. Wah, no iblis Ali, no iblis Ali. Ya. Ya. Le, koplaknya sampai sini. Masih saya SMP le. Harapannya bongso seni muda namanya gue nih. Nah, oh. Yo. Iya. Kayak ini pas. SMP lo di SMP. Toto barisan baris.
Anggota komite SMP. Iki lho, iki anggota komite Pak Bundit. Sing dadi ratu iki. Loh, mencolok tejane karo semapa. Sinondra rangsar. Prajurit dadi bawa ngrasane atiku ora kaya buat iki. Yen tonane kok semono aku duwe sejarah mapan ana SMP aku anggota komite sing berjuang supaya pendidikan ana Banyuwangi bisa nyiptake anak didik sing apik ora kaya dina iki. Wah. Mulai aku anggota komite kudune siap uwei fasilitas kanggo sukses mengajar supaya murid-murid SMP dadi kebanggaan warga Banyuwangi. Jurit anakku deh dina iki kowe ditersani ibu-ibu bapak-bapak sing kula wendang kowe mula paribasane kowe luhur seni budaya aja ninggalke upah wilokan. Direng-direng kowe kudu disiplin marang atur peraturan sekolah. Dina iki ana sejarah kowe ora usah ngrokok. Ora ngrokok iki nimbulke masalah. Nggih. Kamangka tugase pendidik iki abot. Kowe ora usah neko-neko sing penting kowe kudu fokus marang bagus sekolah. Pinter pikirmu lan pakai kamu. Muga-muga kowe dadi arep-arepane bangsa karo pandhite. Tepuk tangan surao sing rame kanggo ibu bapak pendidik. Tepuk tangan sing rame. Loh. Tepuk tangan sing rame. Utane tepuk tangan. Ketok iki duduk murid iki. Gawe tepuk tangan, gawe aja keluar aku ya. Tapi nek gas 10. Bisa gas. Tepuk tangan sing rame. Lah yo ngono. Semangat krono maju lamerane bangsa iki tergantung karo bapak ibu pendidik. Ya, umpama dapur kuwi dadi gak boleh ora sekolah kok muni goblok. Ya. Padha karo sonek
Ojo. Ya, sing ora rumangsa SMP linggo. Anak didik SMP monggo kula nyuwun kanthi panghormatan nggih. Bapak Ibu kula aturi foto bareng kali kebanggaan anak didik jenengan. Monggo. Nah. Yeah.